Pun. Rahayu, rahayu, rahayu mardika sugeng dalu miwah sugeng pepanggihan wonten ing Sambung Rasa Forum Budaya Jawa ingkang dipun pandegani dening Mas Admin. Lho, Nggih. Dalu punika mumpung wonten wekdal radi lodang lan radi senggang kula badhe sapet jagong marak sowan katur dumateng panjenengan para midhangetuen pamirsa Sutresna Budaya Jawi ingkang wonten pundi kemawon mapan wonten ing dinten Senin tanggalipun 29. Lah miwah kula ngaturaken sugeng panggih kula niki bingung Mas sing jak ngomong kathah ngomong niku kalang kabut malah nggih sugeng dalu sugeng tetepangan sugeng pepanggihan katur dumateng sinten kemawon ingkang sepindah ngaturaken panembah nuwun ingkang tanpa pepindhan katur ing ngarsa Gusti ingkang sampun paring sedaya kemawon wiwit kasegeran, kawarasan, kaslametan tumrap kula panjenengan sami. Ingkang kaping selajengipun tansah mawantu-wantu kula panjenengan anggenipun nindakaken gesang ing sarina dangunipun. Mboten saged luar saking ingkang naminipun ina lali lan luput pramila kula tansah ngajak sesarengan dumateng panjenengan sami monggo ngujubaken asta nyuwun gunging samudra pangaksama ing ngarsa dalem Gusti. Katur dumateng para sepuh pinisepuh, para luhur amiluhur lan para sarajana ingkang sampun luhur ing budi banta sing kawruh. Bilih anggen kula marak sowan kirang nuju prana, kula nyuwun agung sih pangaksama panjenengan sami. Ing dalu mangke irah-irahipun ageman budi ngoten Mas. leres kawruh budi. Kawruh budi. Kula namung nderek mawon. Nanging kula wangsuli bola-bali kula matur wong sawangsul ingkang dados pedomanipun Sambung Rasa ingkang dados pondasinipun Sambung Rasa yang menjadi penopangnya Sambung Rasa ada 4 hal ingkang sinebutan spiritual, intelektual, ritual, dan rasional. Keempat ini harus saling mengisi satu sama lain. Duk rikalaning semono suwargi Mbah De Sarengat sampun matur sampun dawuh dhateng kula. Ngeten nggih. Tiang Jawa niku kudu ngugemi rong perkara. Rong perkawis punika kuwating lair saka batin, kuwating batin saka lair. Lahir itu harus dikuati, batin juga dikuati. Itu yang menjadi dawuhipun ingkang dados guru kula. Nggih punika swargi Mbah De Sarengat. Tegese dos pundi? Kerja ya kerja ning aja lali tirakat, tirakat ya tirakat ning ya kudu tetep kerja. Niku dawuhipun ingkang dahat kula bekteni Pak De Sarengat. Lah samangke wonten perkembangan. Tegese perkembangan wonten owah-owahan jaman. Le cara kula jaman semanten dipun tuturi kados ngoten saged gamblang.
Nanging jaman semanten kedahipun dipun gamblangaken malih, dipun cethakaken malih. Spiritual itu berasal dari spirit, jiwa dari dalam diri kita itu diasah, tapi juga tidak meninggalkan intelektual. Artinya apa? Pengetahuan-pengetahuan umum, pengetahuan-pengetahuan yang berkembang juga kita harus pahami sehingga membangun diri kita menjadi sosok yang memang tangguh. Membuat kita sebagai sosok Jawa yang betul-betul mengerti akan perkembangan zaman. Dalam tanda kutip tidak meninggalkan yang namanya ageman kawruh Jawa. Uger-uger Jawa niki mboten dipun tilar. Yang pastinya orang Jawa tidak lepas dari yang namanya ritual. Nah, ritual ini tadilah yang harus kita pertimbangkan lagi dengan yang namanya rasional. Lho nek kala semonten napa mboten enten basa kados ngoten sampun. Le jaman semonten niku tutur tinular nalar cinatur. Tutur itu kata-kata yang ditularkan, yang diucapkan, nalar-nalarnya harus dipakai. Setelah itu cinatur, terjadilah diskusi, terjadilah perbincangan yang nantinya akan membuahkan hasil ingkang kutung nulisi nambung, ingkang butuh entuk wuwuh, yang kosong akan terisi, yang putus akan tersambung, yang membutuhkan akan mendapatkan. Itu bahasa-bahasa zaman dulu. Bukan tidak bisa diterjemahkan, bisa, cuman kadang memerlukan kedalaman pemikiran dan ketenangan jiwa untuk bisa memahami itu. Nah, ini saya kembangkan menggunakan bahasa-bahasa mungkin yang sekarang lebih populer. Karena dulu kalau Pak D bilang populer ki apa? Pupu diler. itu Pak D sarengat dulu gitu. Ya, saya memahami karena beliau orang sepuh yang memang kalau berbicara apa adanya dan langsung cas-cos tanpa kadang kalau diterima mentah juga sulit. Itu memang metode sesepuh zaman dulu kalau memberikan pengetahuan, memberikan wawasan, memberikan dawuh, sanepan-sanepan semua. Nggih. Kula kawiti saking kawruh. Kaweruh, ko seko, weruh itu tahu. Dari tahulah kita berawal. Manusia ini mengenal, mengetahui ini itu dari weruh, dari tahu dulu. Ini apa? Oh, korek. Ini apa? Oh, ini botol. Oh, ini apa? Ini wayang. Itu dari weruh dulu. Bahasa mudanya dari mengetahui dulu, dari tahu dulu, nantinya akan berkembang. Dari tahu, akhirnya nanti menuju pada satu pengetahuan yang dijadikan sebagai pondasi hidup. Dan orang yang berhasil adalah orang yang konsisten pada pengetahuan tersebut. Sehingga tidak ada pengetahuan di dunia ini yang tidak berguna. Mula aja sok ngendak gunaning liyan. Tegese aja sok ngendak gunaning liyan, tidak akan ada orang yang sangat kaya dengan mobil yang sangat mewah berjalan enak di atas jalan aspal kalau tidak ada yang namanya pembuat ban. Tidak ada tukang tempel ban. Tidak ada orang kaya sekaya apapun yang bisa naik pesawat dengan enaknya kalau tidak ada orang yang tukang mecah batu. Itu semua saling berkesinambungan. Yang kurang adalah menghargai satu sama lain. Berarti kalau bisa kita ambil satu garis bahwa Jawa harus memiliki pengetahuan, Jawa harus memiliki yang namanya kaweruh.
roh. Jangan sampai menjadi orang Jawa yang buta akan pengetahuan. Sesusah-susahnya orang hidup di dunia ini adalah orang yang tidak memiliki kawruh. Wong kang nista iku ya wong kang ora mangerteni marang sakliring kawruh. Kenapa kok sampai terjadi orang tidak tahu apa-apa? Mergo gul nuruti senenge dhewe, gul senenge dhewe karepe dhewe. Itu nanti yang dirasakan ketika sudah tua. Ora iso apa-apa, ora ngerti apa-apa, akhirnya dadi wong cubluk. Lah nek dadi wong cubluk ora apa-apa, ditambahi ngeyel, wis cubluk ngeyel, lha iku sing susah. Dan ini yang perlu kita benahi kalau memang menginginkan Jawa bangkit secara nyata, bukan Jawa yang bangkit secara maya, terjadi hanya di media sosial, yang terjadi hanya pada bahasa-bahasa lesan, bahasa-bahasa halusinasi. Repot kalau begitu. Syarat berkembangnya, syarat terwujudnya Jawa secara utuh adalah membangun jiwa-jiwa mental-mental orang Jawa yang betul-betul tangguh. Dan syaratnya harus itu. Udah nggih, ini bab pertama yang sudah kita bahas sedikit. Selanjutnya adalah orang Jawa yang mampu menguasai dirinya sendiri. Manungsa kang roh ing diri. Apa tegese manungsa kang roh ing diri? Manusia yang tahu akan dirinya sendiri. Loh, masa ada orang yang tidak tahu pada dirinya sendiri? Banyak. Oke. Tegese wong sing ra weruh marang dirine dhewe niku contoh gampil-gampilane ngeten. Dudu ahli politik ngomongke perkara politik. Dudu ahli tata negara ngomongke tata negara. Bukan seorang ahli kimia ngomongno kimia. Iku jenenge wong sing ora weruh marang dirine. Lah ini sangat banyak sekarang yang terjadi. Orang ngerti ngelmune, orang ngerti dasare wani ngomong. Iki kudu ngati-ngati sakniki kathah. Akhirnya napa? Kabeh dikomen kabeh dilokake. Ora ana benere wong merga sing bener awake dhewe. Ngoten. Mila kula mboten purun nyalahne mriki-mrika, sing kula karepke ayo ndudah awake dhewe mengetahui dirinya sendiri, mempelajari sapa to aku iki. Kalau orang Jawa belum tahu dirinya, yang terjadi adalah konflik, peperangan. Perangnya dengan siapa? Dengan dirinya dan dengan orang lain. Karena apa? Belum putus pada dirinya. Sarehne dereng putus ing pribadi, nampa samukawis ya ora bener, ya ora pas. Mula nek sik enten tiyang kok sik sering ngelokke wong, ana wong kok sik seneng gething karo wong, ana wong kok sering nggunem wong, niku tegese wong niku dereng putus karo awake dhewe. Bahasa Indonesia, mereka adalah orang yang gagal menemukan jati dirinya. Lah kok begitu? Kenapa? Karena proses untuk mengenal diri kita sendiri itu adalah proses yang sangat panjang. Proses yang sangat panjang. Iso-iso nganti kukuting yuswa. Nek wong gelem gegulang awake dhewe ora bakal ngelokke eleke liyan. Niku lho.
Iku ingkang dados perkawis. Mila syarat kaping pindho nggih punika wong Jawa kudu putus karo awake dhewe. Niki kawruh budi. Nah, dalam mencari jati diri banyak aspek, kathah perangane ingkang kedah dipun pasinaoni, kedah dipun sinaoni. Wonten ing papan pasinaon, papan pisinaon niku teng pundi? Teng awake dhewe. Wiwit pikirane, wiwit paningale, wiwit pangrungune, wiwit ambegane, wiwit pangcape, wiwit pangrasane. Lah niku mek dereng karo anak putus. Nganti umur pinten-pinten dereng arek putus. Napa kula ngarani mboten kantenan le putus? Sebab uripe menungsa mboten winates. Watese gesange menungsa menika nek pun jangkaning jagat pun kukut. Sing dikukut napa jagate menungsa. Batas waktu yang diberikan Tuhan pada manusia itu sudah, itulah putus kamu untuk mengenal dirimu. Apakah sepanjang itu? Iya, aja sampai lali marang jati diri, aja sampai lali marang awake. Sebab besok nek mati mesti ngrekoso. Iku. Lha sing disinaoni kathah, wiwit pribadine, wiwit pangrasane, wiwit sing diarani tepa slira, tindak tanduk, suba sita lan sapiturutipun. Oh, nek pun kenal marang pribadine, mengke sing kaping 3 kudu saged ngerukunake marang rukun telung perkara. Rukun telung para, rukun karo pribadine, rukun karo sing diselehi, karo sing dipanggoni. Ngoten lho. Lha contone pripun apa wong niku mboten rukun karo awake? Lah sampean tingali mawon. Kadang ditanya, "Sampean dari mana, Mas?" "Saya dari Jakarta." Padahal saka Surabaya. Niku pun mboten rukun antara njaba karo jero mboten jumbuh. Mboten cocok. Antara pribadinya dengan yang di luar tidak sama. Lah ketika manusia berbohong sebetulnya di dalam dirinya menolak, tapi karena kebutuhan yang bersifat katon atau terlihat, manusia menutupinya. Dan itu banyak terjadi. Kelebu aku dhewe, ora usah nduding wong liya. Saya sendiri pun mengalami hal-hal seperti itu. Lah rukun sing diselehi sing dipanggoni, kita bertempat di mana itu ya harus dijadikan sebuah media menjalin kerukunan, rukun karo dulure, karo tanggane, karo masyarakate, karo kawulane kabeh, karo bebrayan agung. Lah sing dipanggoni ning donya iki isen-isene jangkep. Ana kewan, ana tanduran, ana sing ketok, ana sing ora ketok, ana Gusti, ana sak piturute ya kudu rukun. Ngoten lho. Niku rukun telung perkawis. Sing kaping sekawan nggih niku sing diarani kewarasan. Waras secara fisik maupun waras secara batin. Sakniki niku kathah wong sing waras tata gelar ning lara batine mboten ketok. Lah orang sakit dalam jiwanya ini yang susah. Karena sakit jiwa ini yang bisa mengontrol, yang bisa melihat adalah orang lain. Sebab hidup dalam halusinasi ataupun angan-angan. Makanya kemarin kula pribadi ngomong to, wong sing bisa pungkas kelawan uripe, wong sing bisa ndadekake uripe, syarate nggih menika tiyang ingkang ngertos marang owah-owahaning kahanan. Orang yang berhasil, orang yang purna dalam hidupnya adalah orang yang bisa tanggap, bisa mengerti akan perubahan-perubahan. Karena pada hakikatnya semua itu akan berubah. Meskipun
Yang namanya kopi ya kopi itu ketetapan. Tapi kopi yang sekarang dengan kopi yang tadi sudah berbeda. Ada sesuatu yang tetap tidak berubah dan yang terjadi di dunia pasti berubah. Meskipun perubahan itu ya seperti itu. Lah dari segi petang perkawis niku wau kula namung saged ngajak sesarengan, ayo digunakan lagi yang namanya hati dan pikiran, lati budi pakarti nyawiji ing Gusti. Lati budi pakarti nyawiji ing Gusti. Antara apa yang diomongkan dan apa yang dipikirkan serta apa yang diangan-angan di dalam budidaya manusia harus sama. Aja sok nawak-nawake ilmu sing kira-kira ilmu iku malah menyesatkan orang. Nek awakmu dhewe urung putus, kalau dirimu sendiri belum selesai, ora usah ajak-ajak sing ora-ora pun. Para kadang sutresna ingkang wonten pundi kemawon. Akhir-akhir niki, keri-keri niki kula asring nampi telepon, asring nampi kekadangan saking pundi mawon ingkang sami dolan dhateng gubuk kula sudung kula niki cerita ngalor ngidul ngetan ngulon kula namung saged mandel lan sak bisa-bisa kula paring wawasan sing mungguh kula sampun kula mangertosi. Kula mboten purun janji napa-napa. Kula mboten purun memberikan harapan-harapan terhadap panjenengan semua. Karena ilmu sastra Jendra Hayuningrat Pangerwating Diyu, sastra niku tulis pengetahuan, Jendra niku badan nggih saged, kahyuangan kaendran nggih saged, ratu nggih saged, hayu niku linuwih ningrat sak jagat pramudita. Pangruwat artinya ndandani, sesingkir lan merawat. Diyu adalah buta. Dan itu tidak bisa dijalankan kalau tidak dari diri kita sendiri. Sudah sampai ikuti ritual saya, sampai ikuti cara saya dalam waktu sekian sampai mesti iso. Tidak. Itu harus panjenengan semua tempuh dengan tekad lahir batin. Sebab nopo? Ingkang gadhahi panguwasa tunggal namung Gusti ingkang Maha Suci kang mengkoni gesang kula panjenengan lan jagat saisinipun sedaya. Uriping Gusti inggih tika kang Maha Suci gumelar lan gumulung wonten ing jagat lan jagating manungsa. Kuwasa lan nguwasakake lungguhe marang jeneng ingsun, ya ingsun ingkang ana marang sakawite urung ana apa-apa lan besok ing purnaning kabeh ya amung ingsun. Niku kudu digoleki dhewe. Mantramu arepa sak pabrik, rapalmu arep sak gunung. Kalau tidak cocok ora jumbuh karo kelakuanmu ora iso. Masih jenengan gumbul kula, masih jenengan kumpul kula ora kelakon. Dawuhipun Bini Sepuh rikala semanten. Iki ana laku lakon ana pamrih kelakon yen butuh kelakon. Nanging iki ana laku ora tok lakoni ya ora bakal kelakon, tundane isomu mung akon. Akon-akon ki rong perkara, mengaku-aku atau menyuruh-nyuruh. Mula Jawa niku ilmune sangat-sangat luas, sangat-sangat universal.
Tidak hanya mengandalkan orang yang sempurna, yang tidak sempurna pun bisa. Yang tuli, yang buta, yang bisu. Lah kalau ilmu Jawa hanya berhenti pada lati atau mulut, bubrah. Sing bisu melak sapa? Sing bisu melak sapa? Kuasa ingsun nguasakake sak kadang kuasa ya ingsun kang mapan ana pribadi mirah sabdane ingsun. Lah sing bisu melok sapa? Ndak iso omong ya. Ndak iso. Niku lho. Rayu. Lah mila saking punika kula mboten nate nyuwun napa-napa dhateng panjenengan ingkang kula suwun siji kewarasan dalam berpikir, ingkang kaping kalih inggih punika temen ing laku. Lah temen ing laku niki wiwit poso, tirakat, tetirah, pepuja, pepauji lan sak piturutipun. Nek mboten kanthi niku mboten saged. Mboten saged. Le saged to mesti hapus Hapus. Mboten saged. Mila kula namung nyawang kemawon wonten tembunge para pinisepuh rumiyin. Gesange wong ing Jawa benjang kaya uripe gabah den Teri. Buang karepe dhewe dan mana yang kosong akan terbang menjadi sampah dan mana yang berisi mentes akan terpakai. Itulah yang dinamakan uripe wong Jawa kaya gabah den intri. Lah den intri menika ditapeni. Jadi kalau orang dulu itu kalau memisahkan antara kulit dan gabah yang berisi itu ditapeni, ditaruh di tampah terus diputer begini, nanti yang isi akan mengumpul, yang kosong akan naik. Ketika nanti dilempar ke atas begini kena angin, yang kosong akan terbuang. Nah telung perkara toh, nek wong pinter godane donya, nek wong ngerti godane kasekten, nek wong waskita godane pangeran eram. Segara dingeleke mundur, angin didang mbalik, wong lara waras. Sejatine dhek lali iku kabeh kuasaning Gus. Tapi naminipun manungsa tasih kedunungan ingkang naminipun harda niku sing dadosaken tiyang gesang lali kepin cut kapu san ing gebiaring kahanan. Kirang langkung niku ingkang saged kula atur neraketang sekedhik-sekedhik mengke ingkang badhe dipun rembak monggo mborong kersa. Sing baku niku wau kula namung saged elek-elek. Yen kula mboten keguh, mboten bingung tiyang mriki. Mboten mriki kula nggih mboten napa-napa ning nglakonana dhewe ana omah. Sebab omahmu adoh-adoh, rumah Anda jauh-jauh. Ya kalau masih seputaran sini aja saya nggak kasihan. Tapi kalau sudah yang rumahnya jauh-jauh itu saya kasihan. Dan saya jamin kamu jalani sendiri di rumah pasti bisa. Tapi nih apa? Ya temen, nggak putus asa, jalani terus menerus. Lah sing jamin sapa sing urip? Tenan aku mbok kon jamin, ya iso aku mau ngekeki iki lho poso, iki lakonono, iki poso, iki lakonono, iki poso, iki lakonono. Karena yang bisa menjadikan segala sesuatunya hanyalah Gusti sing gelar jagat. Menungso gisane guru mereka jongko. Mereka pan itu yo. Sing saged namung Gusti kang Maha Suci. Pun ta Mas mbot samriki iso. Yen niku lakonono, nek ora tak lakoni ora iso. Temenono. Wis poso entuk
Diluk ae urung ana apa-apane to. Gak krasa apa-apa. Nek pengen krasa nyekel kabel. Sing enek setrume sing krasa. Nggih. Monggo le wonten enten tanglet mek mboten kersa mawon. Nuwun sewu. Lajeng ingkang dipun atau yang dimaksud ajaran kaweruh budi itu apa memang asli bener-bener ajaran Jawa? Nggih. Ajaran Jawa itu tingkah laku budi pakarti. Yaitulah ageman budi kawruh budi. Kalau tidak berdampak pada kelakuannya, tingkah lakunya ya percuma. Wani rasa sinau lak wis. Nek lakoni dan marang rusak. Dan yang benar itu agomo budi atau ageman budi? Agama niku nek jare wong Jawa ageman. Ageman ya. Agama ageming aji. Niku teng gending ning kene Macapat Pangkur niku. Mingkar mingkuring angkara akarana karnan mardi siwi. Nah, langsung dijujuk. Agama agama. Dan nun sewu, berarti kaweruh budi atau ageman budi itu sudah ada sebelum masuknya ajaran-ajaran lain itu nggih. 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 Sebab kalau orang Jawa dulu tidak punya budi pakarti yang luhur, tidak akan meninggalkan peradaban yang sangat luar biasa. Tidak akan meninggalkan peradaban yang luar biasa. Candi Borobudur itu kan yang baru-baru ini tahun 500, 600, 700 lah. Sebelum itu banyak. Piramida-piramida Jawa yang belum diungkap kan ada banyak. Batu energi yang belum diungkap itu, yang ketika magnet ditaruh di atasnya ngocak muter sampai pedot, itu banyak di Jawa. Cuman kan belum bisa kita buka sampai di situ. Yang jenengan tak ajak naik ke Jawa Barat barang itu. Oh itu ya, puncak gunung itu nih. Banyak keanehan yang belum bisa dijawab secara utuh. Tapi sekarang saya belum mau buka, karena kalau dibuka nanti diakui sama yang lain gitu. Biarin aja dulu. Apalagi di Bali, saya punya banyak tempat yang memang saya masih rahasiakan. Karena kalau tak buka nanti, wah itu punyanya ini, udahlah, udah biarin aja dulu. Yang penting orang Jawa harus kuat lakune dhisik, kan harus kuat lakune baru ngerti. Oke. Terus dengan hubungannya Eyang Semar itu bagaimana? Eyang Semar itu pamomong tanah Jawa kok, mau diapakan? Yang jadi masalah itu kan sekarang banyak orang yang mengsemar-semarkan sesuatu yang bukan semar. Dan itu bukan urusan kita lah. Monggo. Dan itu. Nek tiyang kathah teng pendopo mon mboten napa-napa. Teng pendopo rumiyin, Pak. Iya, sekitar mriko. Nggih. Jadi masalah ngoten niku. Kathah yang mengsemar-semarkan yang bukan semar. Gitu. Kayaknya wedang sih to, Nduk. Saya kalau berharap cuman begini loh. Jangan mengedepankan sesuatu yang kamu belum paham secara faktanya, benarnya. Ayo dandani laku. Wis to sakniki kalau ada orang bilang begini. Yang Semar itu sering datang ke tempat saya. Prabu Brawijaya, Prabu Jayabaya itu sering ke tempat saya. Udah kamu lihat aja. Dia siapa gitu. Kira-kira terus kalau yang itu datang ke dia terus gunanya apa, itu kuncinya begitu.
Saya ini yang ngomong yang Brawijaya. Saya ini yang ngomong Prabu Jayabaya. Saya ini yang ngomong adalah ini itu. Udah dilihat aja. Uripe kepiye siji. Ping loro. Terus dia punya pengaruh apa pada bangsa kita ini? Itu yang harus diperhatikan dulu. Udah, itu aja. Masa nek kaya dapurane kula Mas Admin ngene sing ngomong Brawijaya. Apa sing ngomong Jayabaya? Gak masuk akal ngoten lah. Kula sing ngomong Pak Mbok. Lah iya wis malah sing utama. Ya nyeritakne gaib-gaib biasanya uripe ya gaib wis malah. Monggo Mas dibatasi men pertanyaan akan wonten tamu niki. Lumayan men. Paling tidak ada sesuatu yang sudah bisa disampaikan. Niki badhe kula aturne pitangutane kadang sedaya nggih. Ngapunten mangke kedah singkat-singkat sebab niki wonten tamu saking Surabaya nggian sing mantun nglampahi poso mboten janjian nggih mara dadak dugi. Ngapunten. Niki ndugi Pak Warjatun Jepara. Sugeng Rahayu Rama kula badhe nyuwun wedaring pangruwat sedulur papat Rama. Awit menawi badhe nglampahi kasedan jati menika kedah saged ngruwat sedulur papat. Caranipun menika pripun nggih Rama? Caranipun niku wonten tata cara, tapi nggih kula nek ajeng medal teng mriki kok mboten wonten kula. Mboten wonten. Mengke mawon nek wonten wekdalipun kula babane sebab pangruwatanipun sedulur papat. Itu memang sarana untuk menuju pamoksan harus ngruwat sedulur papat. Ngoten. Nek kontak pribadi kalih kula malah mboten napa-napa, nek teng YouTube ampun. Nggih. Telepon saya ndak apa-apa. Nggih. Dateng Pak Warjatun monggo menawi kedah wigati nggih saged telepon mawon mboten napa-napa nggih. Ngoten. Lajeng oh nggih niki kula menyapa saudara-saudara semua dulu yang dari tadi sudah datang, sudah hadir, matur sembah nuwun, terima kasih. Matur sembah nuwun kawigatosanipun sedaya mugi tansah manggih sukara harjo bagya mula sedayanipun. Nggih, mboten saged maca setunggal-tunggal salamipun matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Lajeng ndugi Pak Andripa Rahayu Rama nderek tanget sejati urip kalian urip sejati wedharanipun kados pundi Rama suwun rahayu Andre Semarang. Nggih Mas Andre niku sampun diwedhar dhateng video lintune nggih dhateng live streaming monggo dipun padosi. Paling saya habis ini ke Semarang kok arep ketemuan di Semarang ya ora apa-apa. Nggih kadang-kadang Semarang menawi kersa mangke rencana Romo nggih badhe dolan dhateng Semarang. Tasih dereng jadwale tanggale dereng. Tapi wonten minggu-minggu niki mbek menawi. Kok menawa lho nggih. Nggih. Dugi Nara Maharsi Sugeng Rahayu Rama lan Mas Admin nderek tanget Rama kula ngrasa diri kula wonten suara ingkang metu, tapi niku suara sanes suara kula. Kejadian antara mau tidur dan sadar. Masa dalam diri ada dua suara dan Dicari aja dulu sumber suaranya dari mana. Kalau sumber suaranya dari jantung ya bener, kalau dari yang lain jangan, sudah penak toh malah. nggih. Lajeng dugi Maya Mai Rahayu Sugeng Dalu Rama Bunda Mas Admin dan sedaya kadang eser nyuwun pirsa menawi tiyang estri nembe datang bulan menapa tesih kepareng rapal Hana Caraka lajeng mawon. Mboten nggih monggo. Lanjutkan saja enggak apa-apa. Karena kalau di Jawa itu membuang sesuatu yang kotor berarti kamu akan diisi dengan yang baik.
Lajeng ndugi Pak Suwarno Adi Sasongko Rahayu Rama nderek tanglet umpami siang kula lanjut ngrawat pripun tapi sakdangune siang kula nggih tetep kerja lho Rama. Nggih sae to mboten napa-napa. Pokok kiat lho nggih mboten kapeksan. Lajeng ndugi Mas Nur Wicaksono, oh Pak Nur Wicaksono. Jawa aliran napa niki nggih kapitayan napa Buddha Jawi Wisnu utawa Jawa napa nggih? Kita bukan Buddha Jawi Wisnu. Karena Aliran Buddha Jawa Jawi enten Wisnu kathah sanget. itu saya tidak pernah mengenal dan saya tidak pernah tergabung di aliran Buddha Jawi Wisnu. Mohon maaf, bukan. Jadi ya kapan-kapan kita bahas itu karena ada satu kesalahan yang nanti jadi resiko. Saya nggak mau ke Buddha Jawi Wisnu. Kita Jawa yang memiliki Jawa, tidak ada campuran Buddha Jawi Wisnu, tidak ada. Itu kan Resi Kusuma Dewa kan Buddha Jawi Wisnu. Lajeng dugi bermain badhe nderek tanglet Rama menawi meditasi awak kraos saya cilik terkadang kraos awak niki gepeng niku pripun kula kok ajrih kuwatir nek niku wau muksa akhiripun kula rampungi meditasinya. Ngoten. Ini ku kesadarannya masuk ke dalam kesadaran pribadi. Jadi kesadaran fisiknya sudah kayak lakunya Dewa Ruci lahir jadi kecil masuk ke dalam dirinya itu. Tidak apa-apa, teruskan saja. Urung wayahe mosok iso meksa akhirnya mungkin. Lajeng dugi wong edan Rahayu Bagya Mulya Rama lan Mas Mimit tuwin kadang-kadang sampurna sak jagat Nuswantara. Pesen kaose ra didangu Mas, nyuwun sewu nggih tasih proses. Ben dirantos mawon nggih sing sabar. Wong sabar niku jembar. Lajeng dugi Mas Gusti Medan. Rahayu Mardika Pak D, arak takon kenapa ya kita orang Jawa selalu dijelek-jelekan, dijauhkan dari leluhur kita, matur nuwun. Ya teori untuk merusak suatu bangsa kan begitu. Kalau jenengan menyadari itu ya ayo bangkit. Nggih. Lajeng dugi Bapak Gatot Malang. Nyuwun doa restu Rama yoga kula kang benjang poso mutih 7 dinten mulai dinten iki wau matur nuwun Rahayu. Nggih, monggo katuran. Mugi-mugi saged kasembadan sedayanipun katur dhateng putranipun Pak Gatot. Lajeng dugi Pak Nur Laksana Malih Rahayu Agung Dumadi. Saniki kok mulai kathah channel YouTube ajaran spiritual Jawa nggih. Nggih niku sileme Palwa Gabus kumambange watu ireng. Muga-muga ya sing cukul watu ireng tenanan. Mboten sing abal-abal. Mungkin samar kula nggih Palwa Gabus dicat ireng. Lajeng dugi Pak Copet nempel. Maaf aku arep takon ilmu. Kawula sadremi nderek dawuhipun Gusti ingkang Maha Agung. Nyuwun tolong diwedharaken Mbah matur nuwun. Saya hanya mengikuti apa yang menjadi dawuhnya Tuhan, menjadi sabdanya Tuhan. Yaitu yang harus dilakukan orang Jawa itu ya ngetutke apa sing dadi kersaning Gusti, jangan keinginan kita sendiri karena keinginan manusia semu. Semakin manusia melepaskan segala sesuatunya dia akan menemukan kedamaian. Yang membuat manusia tidak damai karena manusia terikat oleh keadaan. Nah, kalau kita sudah melepaskan semua keterikatan, pasti Tuhan akan hadir, Gusti mesti hadir. Nah, itulah nanti yang menjadi namung sak derma ngetutke apa sing dadi dawuh Gusti. Ya niku maksudnya. Nggih. Lajeng dugi Pak Sulaiman, Romo kita niki tuan rumah. Tapi mboten sadar wonten tamu mlebu kamar acak-acak. Napa leres nggih Romo? Sabuhu. Nggih ler semangula ya kudu kendo tuan rumah kok wedi-wedi nek kula nggih napa wontene saya orang Jawa begini ya begini sudah. Meskipun di tempat saya dikepung oleh pengertian-pengertian dari luar, ageman-ageman dari luar ya saya ya tetap percaya diri aja. Ya bangun joglo ya nggih nulis ana caraka ning jaba sak keden-keden ya beber wayang.
Ya ngobong menyan, ya ngobong dupa. Orang kita dilindungi undang-undang kok kenapa harus takut? Undang-undangnya ngatur gitu. Kecuali kita nggak dilindungi undang-undang ya silahkan takut. Lajeng dugi Ibu Yanti Bekasi. Oke. Rahayu Romo, terima kasih. Setelah puasa mutih, pekerjaan kami jadi banyak kemudahan. Nggih satu. Niku kemarin tutup puasa mutih bakar kemenyan, kebanyakan menyan tadi nyalai nemen keweden dikasih pasir. Soalnya sing nyalano niku tiang estri-estri. Iya enggak apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Enggak apa-apa. Keweden. Biasa enggak apa-apa. Yang penting udah ada dampaknya yang baik. Syukurlah. Lajeng dugi Pak Jiwo, Sugeng Rahayu Rama badhe tanglet pas mutih angsal. Setunggal dina mimpi angsal busur panah kalih nancep pas ngarep kula. Artine napa nggih Rama? Tenggen mimpi busur niku kangge nolak serangan. Ya, artinya bahwa kita hidup itu sudah diberi kekuatan oleh Tuhan berupa busur panah. Itu nanti kapan-kapan saya terangkan teorinya perubahan dan ketetapan Parmades dan siapa itu Heraklitus itu bagus itu terjadinya di busur panah itu sejatinya murah begitu bahwa hidup itu sudah ada tujuannya, sudah ada senjatanya, tinggal jalankan Tuhan aja yang Gusti aja yang nanti jalankan. Ibarat anak panah yang melesat dari busurnya. Mbon? Lajeng dugi Pak Muhammad Ali Imron ini kemarin. Mohon doa restunya untuk mengamalkan sastra Jendra Hanacaraka Rama. Monggo. Nggih, satu mugi kasembatan. Lajeng untuk alfabet Rojali. Mas Suryo, saat Nabi meninggal, penggantinya 4 khalifah juga mati terbunuh. Jawa punya contoh Ken Arok dan penggantinya terbunuh. Ada nggak contoh bagus dari pewayangan yang tidak berdarah-darah gitu? Banyak. Kakean, Abiyasa, Untadewa, Werkudara, banyak. Belajar aja lagi, sumber-sumbernya kan banyak. Banyak sekali, mbah saya aja nggak berdarah-darah kok. Ya enak meninggalnya. Lajeng dugi Bagong Padang Rahayu Rama, kula nate semedi ketilem mimpi dikasih batu hitam disuruh gosok biar putih. Artinya nopo nggih Rama? Atine jenengan, hati panjenengan dibersihkan. Kalau sudah bersih nanti akan berjumpa dengan Tuhan. Dah. Bakal pinanggih Gusti nek watu tegese ati wis sing ireng iku mau sampun resik. Nggih. Lajeng dugi Pak Giyanto. Rahayu Rama nderek tanglet nyuwun pirsa napa kejawen niku saged berjalan berdampingan dengan agama tertentu napa mboten? Matur nuwun. Sudah dari dulu berjalan berdampingan terus, tidak ada masalah. Tinggal mau apa tidak nggih? Oke. Nggih, kagem Pak Sumardi. Monggo Pak menawi pengen pikantuk buku biru tutunan lagu Jawa Hanacaraka monggo. Nanging aturipun Rama kedah nglampahi poso. Rumiyin poso mutih 7 dinten ngoten kalih rapal Hanacaraka nggih. Niki ndugi Ibu Rara Endrawati, Rahayu Rama ugi mamit nuwun sewu saking Sukabumi. Badhe tanglet napa kembang-kembang seperti mawar, melati lan kanthil wajib wonten. Mitosipun kembang kanthil melati mangke ngundang jin napa leres nggih? Enggak betul.
Yang ngundang jin setan itu kan kelakuan manusia yang buruk sehingga darahnya di dalam diri mati. Darah mati di dalam tubuh itulah yang menjadi makanan mereka, bukan perkara bunganya. Ya kalau bunga mawar melati kenongo kantil untuk ngundang jin ya kasihan petaninya. Ndah ne omahe petani nih. Ora dadi sarange jin. Nggih. Dugi Pak Suge jatuh nyuwun pandungane Mas Admin Ninit. Rama, kula nglampahi poso malih ngrawat kula tasih dereng saged mrika. Loh, mboten sah Pak mriki. Suge Banyuwangi Enggak 1 mboten sah mriki, dilampahi dhateng mrika mawon. Lajeng ndugi Pakdhe Terapi Sugeng Dalu Rama nderek tanglet kula sampun poso mutih menawi saged nyuwun buku pedomanipun dos pundi syaratipun. Ya, Nggih monggo Pak syarate jenengan WA kula mawon soalé niku wontene nggih namung ngeten nggih. nggih Ampun sok nyalahne Mas Admin kula niki mesakne. Mas Admin niku nggih sanes tiyang nganggur. Piyambake niku pegawe negara. Nek isuk ya ngabdi negara saged nglayani niku nggih sok kala-kala nek disambi. Dadi ampun nyalah-nyalahne kok aku ora direspon aku kok ora ditangkepi. Mas Admin niku nggih gadah pendamelan dadi nggih kula sing nyuwunke pangapunten sing sabar mawon mengke nek dibukai sitok-sitok lah nggih dijawab. Kok dereng dijawab mang WA malih. Sinten ngerti ketumpuk teng ngandhap. Pun ngoten. admin namung setunggal kula tok. Heeh. Mboten wonten kancane kados liyane ngoten niku. Pun Lajeng dugi Bapak Kahana Eng. Neret malih Rama dampak tanpa bekal. Spiritual, intelektual, ritual, rasional terhadap spiritual Jawa seperti apa ya? Apalagi kebanyakan orang gigi mongso matur nuwun. ya itu tadi dampaknya nggih mongso itu tadi. Akhirnya mereka dalam pertapaannya, dalam tirakatnya, dalam puasanya ketemu sosok dan mereka sudah mengiyakan bahwa sosok itu adalah dari dimensi yang benar. Akhirnya apa ngaku-ngaku? Akhirnya apa sombong? Akhirnya apa merasa benar sendiri? Dan dampaknya apa merugikan orang lain, merugikan masyarakat luas. Itu yang bahaya. Sehingga yang terbangun adalah citra Jawa klenik. Citra Jawa itu menyembah setan. Nah, itu dampak yang paling bahaya. Ngoten lho. Nggih. Lajeng dugi Pak Citra. Oh dugi Bulola Rosenbrook. Rahayu Rama kula Basuki saking Kalimantan. Dinten Rebo mangke lampahan poso mutih kula rampung. Terus kula kedah kados pundi Rama ngapunten. Ya, kalau bisa suguh kembang itu ya suguh, kalau tidak bisa ya meditasi aja. Udah gitu aja. Tuntunannya kan ada itu nanti. Kembang minangka srana menyang kinarya japa lasap piturute niku ta. Kalau bisa, kalau nggak bisa ya semedi aja selesai ndak apa-apa. Nggih, lajeng dugi Pak Sumarwanto Hadikusuma. Rama kula pun rampung poso 3 dinten ngurangi arang-rangah. Ajeng lanjut pala gumantung 3 dinten. Pun saged nyuwun buku PDF dereng Rama Rahayu Saged Mardika. mang minta nyuwun dateng Mas Admin mawon. Lajeng dugi Ibu Wati Cemplukawati Sugeng Dalu Rama. Saya sudah menguasai weton mutih anak Selasa Kliwon 3 hari. Habis itu apa Rama? Apa bikin sesajen nggih? Kapan econe? Kalau memang dirasa penting bikin sesaji ya enggak apa-apa. Ya icone pas wetone itu nanti dibancai itu. Terus diberikan pada orang yang enggak punya, dimakan sekeluarga begitu aja. Nggih. Sakete nggih. Oke. Mboten sangaya. Oke. Lajeng dugi Mahadewa Siwa. Rahayu Sugeng Dalu Kang Mas. Nyuwun dipun wedharaken babagan Trisula Weda versi Kang Mas Suryo sanes versi wedharan bangkitnya Satrio Piningit. Matur sembah nuwun. Ya nanti kayak saya damel video mawon. Trisula Weda itu kan
kekuatan yang ada di dalam diri manusia. Nanti kapan-kapan tak buatkan. Nggih, nanti dibuatkan video nggih live streaming Nanti nggih. judulnya juga itu Trisula Weda. Nggih. Besok mungkin tak buatkan. Lajeng ndugi lahum Jawa Rahayu Rama sejatine banyu Kamandanu niku manggone teng pundi nggih matur sembah nuwun sanget. Sperma. Komo itu kan sperma. Oh. Kamandanu, Komandanu nggih. Lah iya. Peju niku nggih. Kasar. Nggih. Nggih. Lajeng ndugi Pak Bagong malih Padang matur suwun sanget Rama pendhasane mimpi kula kedah pripun Rama kula saged ngresiki ati kula sing nemu watu ireng kaya gosok putih wau lho. Nggih, ngeten iki. Tariklah kehidupanmu, jagalah jarakmu dari keadaan dunia. Jadi kalau mau melakukan sesuatu mundur dulu satu langkah. Saiki piye ya apik apa ora bener apa ora ngono lho. Aja langsung dicandak. Mungkin gak ngerti dhewe. Terus sing kaping kali seneng ngomong-ngomongan karo awake dhewe lewat batine. Nek batin ra lega ngaca sak omong-omongan awake. Pun ngoten niku. Nggih. Lajeng ndugi Gus Jaya Yogiswara. Salam Romo. Saya dari Bali. Mohon pencerahan untuk membuka mata batin Romo. Seneng ngomelek. Melek kebuka, seneng melek, seneng tirakat, seneng poso, pasti terbuka. Bisa kebuka nggih Dirinya sendiri. Kalau melalui orang lain itu bahaya. Nggih. Dugi Mas Awang Magelang. Rahayu Romo lan Mas Admin ajeng tanglet ajaran budi punapa sami kalian ajaran Buhun Sunda nggih. Ya, bisa jadi saya juga. Pokoknya agama-agama ajaran-ajaran leluhur itu pasti sama nanti. Sunda wiwitan, kenapa apa sama saja. Lajeng dugi Ibu Devi, Mik Devi, Rahayu nderek ngaos, nderek tanglet Romo. Lelaku niku napa wonten sing nuntun? Lah bedakaken angen-angen kalih tuture ati niku kok tipis nggih. Bedone angen-angen kalih kata hati niku napa Romo? Matur nuwun. Bedane nek angen-angen mesti ana karepe. Nek ati niku mligi apa adanya. Terus gampang aja itu harus melalui pergulatan hidup. Turu tono ndi ora suwe-suwe iso bedakne. Oh iki dibule angen-angen tok. Oh iki ati. Ya pasti kalau mengajaknya mendapatkan keuntungan materi itu pasti angen-angen. Gitu. Nggih lajeng dugi Pak Nugroho Widodo. Rahayu Rama sugeng dalu. Tumut pirsa banyu mungkin banyu panguripan teng badan wadak manusa niku teng pundi nggih matur nuwun. Wonten telenge jantung, telenge ati niku mang padosi. Nggih. Dugi Mas Bayu Prasetyo menawi mboten wonten menyan digantos dupa mboten napa-napa. Boleh, malah sahabat-sahabat di Belanda tak suruh pakai lilin aromaterapi ndak apa-apa. Nggih. Iki wonten sing kelewatan Pak Subegan Sabik. Dugi Pak Subehan Sabik, Romo badhe tanglet kula semedi kepingin kahuripan kula saged bahagia kok kahuripan kula kesedihan nggih Romo pripun. Nikmatilah kesedihan karena dengan kesedihan itu kita disapa Tuhan. Semakin lama kita bersedih kan berarti Tuhan semakin lama ingin berhubungan dengan kita gitu loh. Cara pandangnya aja dirubah. Gelem tirakat. Lama-lama kesedihan menjadi kebahagiaan. Kebodohan manusia itu kan satu, merasa dirinya selalu bersedih. Padahal kan kalau kita lihat kesedihan itu kan Tuhan lagi ngajak kita berkomunikasi. Siapa tahu Tuhan kangen banget sama sampean, ingin berlama-lama dengan sampean. Itu intinya. Sampun Kirang langkung ngoten mawon. Kula namung ngeling. Aja sak dolanan sabda.
Jangan mudah bermain ucapan kalau belum tahu yang sejati. Nanti kalau kamu bermain sabdo, kena welak siku dendaning jagat rekoso, hati-hati. Sing saged ngati-ngati namung awake dhewe-dhewe nggih. Kula namung saged matur ngoten mawon. Sabdo dadi niku wis kawengku urip temekaning pati. Tapi aja nggo dolanan. Sebab nanti kalau kamu gampang nyabdo ini, nyabdo itu, nyabdo ini, nyabdo itu, resikonya berat. Kalau bukan asal dari Tuhan. Kirang langkung ngoten niku. Sabdo niku tuwe saka sap-sapaning dodo. Wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Bilih wonten pigunane, muga-muga saged migunani kula panjenengan sedaya. Lan saged migunani tumrap keluarga lan nusa bangsanipun. Mugi tansah entuk wahyuning Gusti kang cumandhuk ing jiwangka kita sedaya waradin sagung dumadi Suradila Jaya ning rak lebet dening pangastuti satuhu Rahayu Martika. Rahayu Mardika.